Paket. Yuk, paketnya teko. Pira, Om? 144. Paket terus. Bukat paket, bukat paket. Enggak. Sini, Le. Oh, paket terus. Wong kok jan blas dadi wong wedok ora mikir lho. Kebutuhane jek akeh. Ngono koni paket ae. Mikir iki. Masa aku kok jan iki bar bodo lho nih bar lebaran. Ih, jan. Ih. Gembreget aku. Ora oleh. Ya bukannya nggak oleh lho nih, mbok yo sing rada irit no lho. Ora usah boros-boros. Ngono koni paket ora tek penting ya kok. Kowe iki lho aku ingin ngerti iki. Iki, kowe iki cekot iki juga kan? Kowe lho cekot iki juga toh. Mbok bayar. Ya kok tak ijoli duite. Ya tak bayar iki wingi. Sing nrimo lho iki aku iki, sing iki nrimo iki aku iki. Ya wis jajal buka isine apa? Ya bukan dhewe wong kowe sing cekot kowe iso kon buka lho. Iki lho, aku ki nganu lho pesen kaos. Kaos apa? Ya kok kowe to. Nggak aku iki nih. Iya. Kowe nukoni kaos aku. Iya. Lah iki. Iki juga nukokne Nukoni apa kuwi? jaket. Kowe nukoni jaket aku. Iya. Tenan ora lho nih. Lah, terus lah sapa? Masa nggo aku? Iki kan mana? Pas ora ya? Yo pas nek iki. Pas ya? Pas. Lah ora. Yo oleh nek ngene iki oleh nih. Yo. Oleh iki asli oleh. Yo wis tak nggone nek ngono. Ya jajal dinggo motor ora. Ya muat lah iki. Jadi mau Iki ukurannya pas lah ukuran L iki. dijajal. Heh? Dijajal. Tak jajal yo. Jadi emang enggak oleh. Oleh nih. Oleh. Oleh nek ini oleh nih, asli oleh. Weh, ganteng aku. Enggak. Ses. Wah, keren toh. Keren ora nih? Wes. Jadi emang enggak oleh. Oleh. Muah. Wis pesen paket neh nih, enggak apa-apa nih. Pesen paket wae. Pesen ya? Iya. Wis check out wae lah. Check out wae. Oke? Iya. Ya wis. Yang gendut. Enggak jelas.